Dine kena apa iki mang bajune gak dimasukne sisan. Bar siram teng jeding. Kok siram, wayahe sirame lak yo ning pondok yo. Duduk, sampean lapo iki mau? Oh, teng pondok kena musibah kuwi. Musibah apa yo? Kepleset teng tangga. Tangga. Nggih. Kepleset nek tangga. Nggih. Lho sapa tanggane? Tangga to. Tangga. Iyalah, tangga yo duduk tangga to yo. Terus nemen. Iya kuwi kena gegere encok. Kere encok. Niki terus tase kemeng niki tulang ekore. Lho ya Allah le. Kak kadose. Loh, diperiksakno nang Pokestren nggih. Nggih mangke. Ayo tak terno ayo njokok surat nang BK. Oh napa pijet kuwi? Pijet. Ono pijet yo, harus pijet yo gak apa-apa. Diperiksakno dhisik ae. Nggih. Gak kuat longgo ta. Mboten. Istirahat ae nang BK tidur ya. Nggih, teng mriki mawon tilem. Saya. Gak bejo saiki kok guyang-guyu ngono ya Bim Bim. Pripun? Ya Allah, ganteng-ganteng boyoke kecetet ya. Nggih. Ya wes. Pun mas lulus kisi-kisi ta dereng. Dereng kuwi. Lho alah yo yo. Oh main di Bima iki. Sumatera. Kok pinter basa Jawa sampean? Kuwi saking alit diwarai basa Jawa kali bapak ibu. Subhanallah pintere yo arek Sumatera basa Jawa kramane pinter. Nggih pun wis ndang waras nggih. Nggih. Ndang waras. Piye cah kancamu iki cah?